Apa mana nggon kampung Amerika ya, apa kabar sampean? Muga-muga seger waras lan lancar gini dulur. Nah, dulur, arek-arek enom saiki iku mungkin jarang sing dolanan utawa bergaul karo kewan. Ya mungkin wis seneng dolanan game utawa dolanan komputer. Nah, nah Amerika ya ngono dulur, akeh remaja saiki sing wis enggak tahu utawa mungkin ora ngerti jeneng-jeneng kewan iku. Lah mulai saiki ana SMA nang nggon daerah Arlington sing dadekno pelajaran biologi iku weh kreatif. Ya iku ngajak murid-murid nenggon laboratorium sing nek ono lengkap ono koleksi kewane. Ono kadal, ono ula, ono pedus, ono jaran lan liyane. Lah nek kono saben rong minggu pisan toko nek kono murid-murid iki kon sinau prilakune kewan, kon ngelus-ngelus, kon gocaki, kon nata tempat tidure lan liyane. Nah iki tujuane supaya arek-arek iki iso kenal hewan lan juga kenal lingkungan alam. Nah, ya apa cetane ditontok wae dulur. Truelo iki dipijeti ben awake seger. I've always loved animals. I wanted to learn more about different kinds of animals and get like a hands-on experience. Saliyane truelo, ana kewan eksotik liyane kaya kelarap sing biasa urip nang Australia lan Indonesia. Sekitar 70 siswa-siswi SMA ngurusi 30 jenis kewan. Termasuk mereksa motone kaya degu kewan teko Amerika Latin iki. To see if there's any little eyelashes or anything in the way or scratches. Nimbang bobote. 95.3 pounds. Ngresiki kurungan. I have to clean his litter box and his bedding every day. Iki kabeh bagian teko program tahunan sekolah sing memungkinkan siswa-siswi bergaul mbarek kewan saben rong minggu pisan. Part of working with them is what we call hand taming. So they're supposed to be holding them for at least 10 minutes. Para murid iki entuk bimbingan teko asisten laboratorium Rebecca Brumbaugh sing ngomong lek kaya wong kewan ya iso mikir. They have their good days and their bad days. Ana kewan sing luwih gampang diurusi ketimbang liyane. Kaya jaran mini sing gampang nesu iki. She just gets mad if you just sometimes don't even pay attention to her. I do not want a horse. It's going to be way too much work. Lan lek ana murid sing wedi nyekel tarantula utawa ula. If you handle them with the student, start them off small, just touch the snake today, I'll hold it, and then by the end they're usually fine with the animal. Jarene Kimberly Rodriguez, dhek akeh belajar teko kewan-kewan iki termasuk spesies kura-kura iki. He's a carnivore. I didn't really know that. And I really didn't know that he got along with the fish. Megan Johnson, sing nyekel chinchilla, pengen dadi dokter kewan. The different animals have different personalities and they connect with different humans. Ruben Stan, ngerasa duwe ikatan batin barek kewan, termasuk karo kodhok albino iki. We have to kind of make a little connection. For me, it's very relaxing. Hi. Program iki, para siswa entuk kesempatan berhubungan karo lingkungan alam, sing angel ditemoni nok daerah perkotaan kaya Virginia Lor iki. Semua disik laporan tim VOA.